Bapak lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus. Sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Kemis Surya kaping 24 wulan Juni taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Yeremia 3:8 ayat 1 dumugi 13 lan kawaca ayat 9 ingkang mekaten. Duh Gusti kawula Sang Prabu, pandalemipun tiang-tiang menika awon tumrap Nabi Yeremia. Inggih menika anggenipun nyemplungaken piyambakipun ing sumur. Piyambakipun temtu pecah kaliran wonten ing mriku. Amargi ing kita rotinipun sampun telas. Mekaten sabda saking Gusti rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang patintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, jejer wonten ing dinten menika yaiku tansah setya netepi timbalanipun Gusti. Boten gampil tumrap kita anggenipun tansah setya dhateng timbalan Gusti nalika ngadepi panampian, panyacat utawi kasangsaran. Mekaten ugi ingkang dipun alami dening Nabi Yeremia. Panjenenganipun boten martosaken pawartos ingkang nyenengaken manahipun kathah tiyang. Nanging tansah setya ngaturaken sabdanipun Gusti. Awit saking menika panjenenganipun dipun sengiti, dipun tolak, malah lajeng dipun bucal dhateng sumur ingkang kebak lendut supados pejah alon-alon. Nanging ing satengahing kawontenan ingkang peteng menika Gusti nglairaken setunggal pitulungan saking tiyang ingkang boten dipun kira. Abimelek, setunggaling abdi kraton, ningali bilih sampun wonten tumindak ingkang boten adil tumrap Yeremia. Kanthi kendel panjenenganipun ngaturaken bebener wonten ing ngarsanipun Sang Prabu. Lumantar tindakipun Gusti paring margi supados Yeremia kapitulungan lan kaslametaken. Saking cariyos menika kita sinau bilih konsisten wonten ing timbalanipun Gusti boten tansah ndadosaken gesang langkung kepenak. Kadangkala kasetyan malah nuntun kita dhateng maneka warna pancoben. Nanging Gusti boten ate nilar tiyang ingkang setya dhateng panjenenganipun. Nalika Yeremia sampun boten saged mitulungi piyambakipun, Gusti ngagem tiyang sanes dados sarana pitulungan lan pangayoman. Ing gesang saben dinten kita ugi asring kagodha kangge nyuda komitmen, kendho anggenipun ngladosi utawi malah ngliwakaken tugas ingkang sampun dipun pitadosaken dening Gusti. Ananging gesangipun Yeremia paring piwulang lan panginget bilih ukuran kasetyan boten gumantung saking pangajining tiyang sanes, nanging saking manah ingkang tansah manut dhateng Gusti ingkang sampun nimbali kita. Pramila, sumangga kita tansah mantep lan konsisten nglampahi timbalanipun Gusti. Sanadyan margi ingkang kedah kita lampahi boten tansah gampil. Kita pitados bilih Gusti tansah makarya lan ngreksa para abdinipun kanthi cara-cara ingkang asring boten kita mangertosi saderengipun. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti mugi paduka paring kekiatan dhateng kula supados tansah setya lan konsisten nglampahi timbalan ingkang sampun paduka paringaken. Sanadyan ngadepi tantangan lan kasangsaran, mugi manah kula tansah mantep lan manut dhateng paduka. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.